wong ngebagus dan hilang bodo hati rinten lusi yang ngedalu iki berkah banyu kok. Enje, amin. Yo. Sabdo Pati Yeah.
Baru dua kali ini ya. Iya, biasanya berapa kali? Biasanya dobel-dobel. Yeah.
mau ngejalar ada perpisahan di bakso borongan no, ya sik emong ngejalar ana babisan ngene oma wong tuane rasa ora bisa ilang margo kelingan ireng manis sampun ngudang anak sampun dek wau ninggal katresnanipun nggih sampun.